Rikala ana ing wewengkon Panjalu wancine surup surya kowe ngawe rasaku kaya leladi marang aku ning kok mung cukup jroning lam-lam Darwati. Ora kleru Darwati. Boten kleru. Siliramu. Menika leres kula pun Darwati kanjeng. Kene Lengga. Kene Lengga pinarak Lengga. Iki wancine tabuh songo. Wancine kabeh para prajurit padha tungguk kemit. Para nayaka padha gegladen. Banjur kowe mau tindak miyos ngendi? Duh Kanjeng. Lho kok tindak miyos pundi ta panjenengan menika wonten prajurit kok menika kok seliramu dijareke prajurit. Ah nggih ngaten. Pinanggih marang aku. Nggih leres. Darwati tenane. Leres kok Kanjeng, kula mboten goro. Aku wis suwe jari. Ora sapa temon. Kaya dadi gantilane ngatiku. Saliramu biyen ki ora kaya ngono. Lencir kuning. Nemu giring bareng saiki rada lemu sithik saya tambah ayune Kanjeng Adipati Ndra Kumara leres panjenengan ngendikan kang kados ngaten bilih sampun dangu ngantos-ngantos kula menika ngimpi kalian panjenengan lho Kanjeng. Yen ngono tumus marang rasa pegatan. Lho nggih ngaten. Wiwit saking Panjalu tumeka ning Sukadana kowe mung ngimpike marang pasuryane. Leres. Tenan. Nggih, ora kok panjenengan lho. Lentir kuning nemu kire. Nenggih nuwun sewu. Pun kesanget tenanggen panjenengan ngalem Kanjeng. Wontenipun nggih kados ngaten menika Kanjeng. Tak ibaratke kaya ingkang ngidam cempaluk paribasan. Ah, panjenengan ki lho. Katon daharan kok tak puluk kabeh. Tenan. Ampun panjenengan Kang. Ngaprabawan cahya nima. Ngujiwat ngidam sari konjing sambenmu apa ana ing Panjalu kowe putra notol Kanjeng Adipati kula napa-napa saged lho Kanjeng. Nani. Nggih. Lah nyuwune napa to? Jare krungu kabare nyambi. Ora panjenengan iki kok nggih mireng mawon lho. Sekar kumiter kinarya jabang keku yangan ning pun kakang piye suwira temu penak to pancenipun kengangen nggih kados ngaten menika lho Kanjeng Adipati aku mung penak tok ih aku tenang Abdi kuwi mbiyen nderek aku isek iki nyambi ana ing rumah makan.
Lho mboten wonten. Lho jenengan iki kok jer nyomba nyambi mawon to? Abdiku, abdiku. Abdi. Abdi ingkang pundi to menika Kanjeng? Patikku Sumawati. Pak Westri nggih. Ayo wadon. Lamun benjang tuwa putra. Napa Kanjeng Adipati? Nyuwunipun menapa Kanjeng? Micil jalu. Jalu ki lanang. Kakung. Menika sae lho Kanjeng Adipati. Pemanggih kula menawi to saged ing benjang saged kagungan putra nggih menika mijil jalu lho Kanjeng. Inggih. Tenan. Estu. Dadya priya kang utama. Kados panjenengan nggih. Dan kok saged ngadi sarira kok beda kaya kok benten bentenipun manggen pundi iya. Bareng agem ageman klambi cekak aduh tahu mesti Adipati es tengen di kau penjenengan soon parang ke mundo dan semelang tuh tresna kalan panjenengan Kanjeng Adipati. Kuwi midhangetake para pradonga ana ing Sukadana beda kaya padatan. Komplit. Mbok nek ra petuk gambang ki rasah nyekel tabu. Ndak suwan jangan ti. Rontok to jantungku meh jiglok dasar kakung kang tama la yo ngarani iki jenengan iki kok enten mawon yo.
menika kula kalian penjenengan Kang Mas Hadipati nggih. Monggo kersa penjenengan nyuwun menapa kula ladosi. Tak ladeni sayang. Sonpa. Riwis-riwis ora dadi udan katon lungkrah lan sayak saliraku satemah aku ning tilang pagulingan kebacut sare. Kang Mas Hendro Kusumo, kula mirengaken saking pepungkuran menika pendengar panjenengan menika kok jelih-jelih Daruwati Daruwati menika sinten to Kang Mas? Nuwun sewu Kang Mas Hendro Kusumo. Menawi panjenengan menika ngendika jerit-jerit pawongan ingkang naminipun Daruwati. Kamangka wonten mriki menika mboten wonten pawongan ingkang naminipun Indrawati. Menika sinten to Kang Mas? Janjanipun menggalih menapa to Kang Mas Endro Kusumo? Aku ki ora menggalih apa-apa. Lajeng ning bareng aku ki mirsani kowe sak kloron monggo kowe ki adikku. Inggih. Aku kelingan sing ora-ora. Kelingan sing ora-ora dos pundi to Kang Mas? Ora kadangku. Aku mentolo budi garwa. Aku mentolo. Lho panjenengan menika pripun to Kang Mas? Wong kula kalian Kang Mbok menika kadang panjenengan kok dipun pundut garwa le. Upama kowe kuwi mau dudu Kang. Oh, menika umpami. Oh, menika kados. Bener. Aku rasaku. Pripun Kang Mas? Kaya nggundeling atiku, aku tulung, aku rabekno. Kang Mas Endro Kusumo, makin rumiyin sepindah meleh pripun-pripun. Panjenengan menika nyuwun napa? Aku rabekno. Jaluk rabi kok diajeng. Panjenengan menika mboten klentu to. Panjenengan menika ingkang yuswa menika luwih kathah kalian kula kalian Kang Mbok menika. Sampun jamak lumrahipun menawi to panjenengan kok sampun saged pados wanita piyambak mboten kula kalian Kang Mbok kula ingkang madosaken anak anunganing kita upama kowe iki kadang kumios kakung kowe iki pinangka ngingsir keprabaning Sukadana gandeng aku iki bupati ngingsir kawibaning Rama Dipati Rumuhun Sindu Kusumo. Aku rumangsa ketitipan kuwi sakloron. Mongko aku isih dijogo senadyan to aku tuwuh kasep. Tuwuh kasep. Kang Mas Endro Kusumo. Masih patut. Pripun? Nuwun sewu kepareng kula badhe matur nggih. Yo, kene-kene sak iki. Aku suwe rangkulan karo wanita. Kok yo neko-neko ngono lho. Ngenten le Kang Mas Endro Kusumo. Kula saestunipun menika badhe matur. Sampun dang. Rada cerak kene, rada cerak kene aku rapat. Oh, sik to iki kok jane kok malah kon cedak-cedak. Ayo rapopo wong ya karo kadange iki ya ya tansah cecaketan lak ya ngono to diajeng lak nggih ngoten to Kang Mas. Mau nggawa panggoda pangrungu. Ya sing gedhe pangapurane to. Pangapura injih. Nanging kula menika kadang panjenengan le
sik. Mboten miras pantes menawi to panjenengan menika. Kowe cilik tak leliting. Nggih. Durung iso mangan tak dulang. Nggih. Durung iso mlaku tak tetah. Bareng gedhe mung caket warung pun kakang kok kira gini apa? Wis ya kaya ngono kok. Apa aku kudu nesu? Nggih kula kudu. Aku nek sukar apa? Mboten. Aduh. Sampun to panjenengan menika sampun sepuh. Padha karo daru hati. Kang Mas Endras. Kendro Kusumo. Nggih, terus pundi? Kang Mas, menawi kula menika sarujuk kemawon, menawi panjenengan menika badhe kagungan garwa. Nanging menika leres, Kang Mas. Putri ingkang badhe pundhut garwa menika sinten, Kang Mas? Panjalu. Putri Panjalu. Panjalu. Wah, upama aku ra kelakon didhawuhan karo Putri Panjalu. Mumpung mongso kala kaya ngene iki tak entengake nyawaku. Ora kelakon aku wirang bebarang. Mula kowe sak kloron, nduk. Nggih, terus pundi Kang Mas? Aku rabekno. Kang Mas Sendro Kusumo, menawi to panjenengan menika badhe kedhaupan. Kula menika dados kadang panjenengan menika namung saged nyengkuyung. Kulo sarujuk menawi panjenengan menika sak menika kemawon. Kowe cocok. Inggih. Kowe. Semanten ugi kula Kang Mas, kula sarujuk sanget menawi panjenengan menika kagungan garwa. Yen kowe sarujuk, kowe cocok metu dina iki, aku cepakno Mas Picis Barlean Jumerut bondo donya kreta kencana aku bakal lumarap ning Panjalu ngelamar calon Mbak Ayumu. Punten dalem sewu Kang Mas Indra Kusumo. Panjenengan menika badhe wonten Panjalu menika piyambakan. Dewe. Ampun kados ngaten Kang Mas. Menawi dipun keparengaken, kula kalian kadang kula menika nderek. Kowe nderek. Nggih, Kang Mbok Indraswati kalian Indrasworo menika saged ngawat-ngawati panjenengan. Menawi mengke wonten Panjalu, panjenengan wonten menapa-menapa kula kalian Kang Mbok ingkang badhe. Sik. Ana pepitungan rong werna. Dos pundi Kang Mas? Aku yen kok nglamar calon Mbak Ayumu, aku bebarengan putri saklorone. Mbok menawa calon Mbak Ayumu sujana dalaran rupamu ayu kowe manis. Aku ora nganggo rewang. Aku ora nganggo rewang ora apa-apa. Kang Mas mangke rumiyin. Ha nggih panjenengan menika bloko kemawon kalian calon Kang Mbok kula Darwati, menawi kula kalian Indraswara menika kadang panjenengan lak ngaten. Mangkono. Panjenengan waloka kemawon. Kowe aja ngaku-ngaku gawe-gawe lho ya. Mboten, Mas. Mumpung isih wanci esuk, ayo bebarengan. Inggih, kados ngaten. Ana ing Panjalu kowe aja nganti angleli semi. Kowe dandano sak cukupe pamerke putri ing Panjalu. Inggih, Kang Mas. Nggih, monggo Kang Mas. Mas.